Oh, celeng. Ketok helm. Yo. Aman niku ora peka-peka Mas. Tenang tak bagi. Duit akeh iki. Ini Mas, namine sampean Mas? Abimanyu. Abimanyu. Walah. Jenenge disawang iki lho Bu ya. Abimanyu. Nah, iki besok gedene iki mesti mesti soleh soleha. Soleh Bu, solehae ra usah. Amin Mas, sampean kelas piro? 4. Kelas 4. Yes, kewendel sama hitungane kelas 4 waktu sunat. Aku biar ngenteni SMA. Aja banter-banter, aja banter. Gak suka aku. Alon-alon ae. Heh?
Yang ganjeli ganden kae, Bu. Kiet no dak. Mas, sampean niki mang sunat karepe dhewe apa karepe Ibu Bapak? Karep dhewe. Karep dhewe, alah kendele. Masalah pinter. Mas. Ngomong nih Ibu nih ya. Ojo ngono sapa. Bu, Mas Iko lho ganteng omane duitnya akeh. Ya. Ayo, Mas. Lanjut ah bosik, Mas. Gek lanjut nih. Mas, aku mang rene prosoku duwe batur no. Lah aku kok joget dhewe iki piye? Gil. Gil. Aku mbok ewangi apa ora, Gil? Kentekan lakon mbuh lho aku iki. Ayo. Gil. Ayo Gil. Eneh. Iki dagelan rano konsepe iki terus piye? Ning gak mbok baturi kentekan lakon gak bayaran. Loh, masalah. Ayo nih. Tunggu tak. Gitu, kok asli piye jane? Sikil keram rasa tinggal tanggapan tinggal no omah kono lho. Konsep ra ngono. Lah konsep piye? Katamu lah aku mikir konsep gak temok-temok jane. Negara Ngamarta. Wong ketane desa Kendal tak kono negara ndi. Walah gaya rambutnya. Lo dari mana kemarin? Dari mana lo kemarin? Kok gayanya kayak gitu? Jakbar Barat. Jauh ya Jakbar Barat. Terus gayanya gimana kalau di Jakbar Barat lah apa jalannya itu gimana? Coba contohin. Coba contohin deh. Oh. Iso joget apa ora? Iso. Sing joget sing tegas. Tangane nang dhuwur. Sitoke nang ngarep. Tek. Iso joget apa ora? Sikile mbegagah. Tangan nang dhuwur. Ya sitoke nang ngarep. Ndase ndangak. Sikile mlaku wer. Loh, mlaku goblok, mlaku. Gah, Pak. Sik. Ayo. Joget iso ta ora? Piye? Madhep rono. Kono mangkan begaga. Lep, tangane nang ngarep sitok. Lep, sikile diangkat. Lep. Wer. Loh. Ambek wong tuwa ora lek ngono. Gak apik dibahas wong kene. Ayo, joget sing tenan dhisik, mari ngene ditokno buwike. Ayo Mas pukul.
Ya ngene iki nek kena ambeien nih ya ngene iki ngempet ben gak metu. Sing ngongkon joget ngono kae sapa? Lho. Eh. Lho. Diceluk pake sing kopian putih. Nah, iku pake bagus. Alah. Bapakne sapa kae? Embuh. Bapakku ngono lho. Bapakne sapa kae? Ora. Wong kene iki terkenal masyarakate Gemah Ripah Lojinawi. Maksude iku wong iku ramah. Maksude wonge ramah, loman, legowo. Nek masalah saweran kaya tongklek mau Mas. Rene Mas. Kaya tongklek mang dal dal dal. Jramben dal dal dal. Nek reok pret. Krakoman. Aja njaluk ae, mergawe sing temen dhisik. Ayo, Mas. Iya saiki. Monggo Mas waroke. Pak. Apaan iki? Atraksi neh to. Solo tuh. Ayo, Mas. Salto tumpuk, Mas. Iki atraksi spesial Dewa Singayuda. Ayo, Mas, pukul, Mas. Aku liwat endi? Munggah. Ngomong. Kegedean ya? Ganti sing cilik. Mas. Sampeyan munggah, Mas. Sampeyan munggah nang dhuwur ya. Ayo, aku bagian kene. Ayo, Mas, pukul Mas. Gak imbang. Sepurane. Ning ngongkon mancat lang sapa? Karena dai piye? Aku nokone dhuwur tumpuk loro, sing dhuwur Mas Anton. Ayo. Pisan kas yo. Kudu dadi. Ya, nah. Pukul Mas. Kok Mas, aku nang dhuwur gak imbang, nang kene gak imbang. Jane jalukmu piye? Aku nang ngisor kono. Aku nang dhuwur.
langsung dadi yo. Ya wis tumpuk biasa enek ngono ya. Heeh. Gua menara. Aku kecerit, Mang. Alah, wong yo mok pisan tok kecerite kok. Untung rambut olu iki, Mang. Ayo. Sing tenanan. Ayo, sing tenanan rene. Awakmu nang dhuwur gak dunung, coba nang ngisor ya. Heeh, yo. Ayo, eno Mas. Nah, sama nak kene, Mas Otip nak kene. Nah, bancian. Ya. Ayo Mas, pukul. Nek gano, bagian enteng ae. Ayo. Salah maneh. Salah maneh. Aku piye to, Mas? Aku ngene? Salah. Hah, aku ngono? Salah. Sik. Aku bayari double temen ini. Gara-gara pacar, aku bayari double ini. Nek ana wong mancik ndi? Lho, nek ngongkon ndangak sapa? Iki yo, mantan pengganong. Iki sapa jenenge? Pak Wito. Pak Ji, halo Pak Ji. Lama tidak jumpa Pak Ji. Sini Pak Ji. Pak Ji, Pak Ji. Pengganong lawas nih. Gak wani dek, gak wani. Wani dikongkon bose ra bayaran ra gelem. Marahi nek ngene iki selaru lho. Udenge kongkon nyopot lho apik. Aja gondol. Ene Mas. Awak dhewe nek kene iki tugasnya menghibur masyarakat Desa Kendal ya. Kendal Kemlagi ya, Bu ya. Nah, lah mau kring-kring Kendal kemana aja. Bingung. Iki hajate utamane masyarakat Desa Kendal Kemlagi. Mugi-mugi pinaringan sehat walafiat. Amin. Akeh rezekine, adoh blaine. Amin. Tak dongakno sugih-sugih. Amin. Tak dongakno. Amin. Agustus. Amin. Agustus nanggap reok maneh. Amin. Lho. Kose. Kok dibelek saweri. Salto sik gek lanjut maneh ya. Amin. Engko soalnya waktunya dibagi Mas. Ono atraksi dadak merak. Dadak merak mangan apa? Kodok. Ayo. Digasak atraksine Mas. Amin. Ayo Mas Ambo.
iya, ono mbah liwat Bathira Sida, atraksi. Nih, ngelak to, Mas. Ngelak. Mari ngene nyanyi ya. Iya. Heeh, ngombe sik, ngombe sik. Cek. Nong ngene kalah terus kancane iki. Wapa? Dikongkon nyanyi ra iso, aku sing nyanyi wae. Heeh. Heeh. Iki lagu terbaru, urung ngono nok kene. Ayo. Nah, pokoknya engko sama aku ngono ya. Nak kono, mapan sing kuwi nak. Madhep nak kamera. Nah, sing banter ya sama aku ya. Pandemik engko tak kei mic ayo. Mas, tung dentak ayo. Dombanya dimandiin Sama aku. domba dikasih makan Sama aku. dombanya dikandangin Sama aku. lama-lama domba hamil. Sama aku. Ngomong apa? Aku mau nyanyi apa to? Baleni pisan kas yo. Ya wis ayo sing enak Mas, kalem ae. Joget. Dombanya dimandiin Sama aku. domba dikasih makan Sama aku. dombanya dikandangin Sama aku. lama-lama domba hamil. Oh, aku mah ngomong apa to? Nen tukang ngetengi wedhus anjene awakmu. Hah? Bududul tok. Bududul tok peteng dane mbok encepne. Mas ya. Di mulut atraksi terus digasak dadak merak nggih Mas nggih. Nggih. Heeh. Halo? Heeh, siap. Ayo. Ayo, nyeluk edrek nek kowe enak. Del, ayo. Ayo Mas. Macan nebek opo iki? Iko lho.
ini mak, apa muni? eh, nah, jadi leh, unine piye ngono mak? Ajar kene. Nah, unine piye? Jadi leh, unine piye? Ret, ret, kik. Bener. Bluk. Lah piye? Alah, aku suka main layang di sawahnya orang. Ini tak takoni. Kayak nyapa wedi? Hah? Nyapa wedi? Aku disurung. Surung. Lah untung ra dimiki, Bang. Ini Mas. Ini. Iku balik layangannya sapa? Ini. Iki dilanjut apa lanjut iki? Loh, piye to? Dilanjut dadak merak apa iki? Sitok engkas jadi lho ya. Dipek nisan. Kurang enak apa to? Aku bagian atraksi, aku bagian nadai. Ya. Ya, Mas. Heeh.